Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys, selamat pagi. Berjumpa lagi dengan maknya official. Jangan lupa ini maksud ini goreng sego jagung. Bikin tutorial nasi jagung. Bikin tutorial sego jagung ala maknya dari timbang nasi pagi. Pokoknya jos gandos. Dibongso bumbune biar harum membahana. Nanti kalau sudah harum masuk nasinya sego jagung ya guys. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen yang gitu maknya official. Yang bagus-bagus saja ya. Terima kasih semuanya ya yang sudah nonton. Pokoknya tak doakan soko cepu sehat selalu, panjang umur, rezeki ini lancar. Amin. Lagi mang iso-iso ngeter apa? Kuwi ngeter. Kuwi lho apa jenenge? Obat. Guys. Dodol obat urung payu ya wis ning kene sik mampir ning gone maknya. Order tukang obat. Terus masak nasi jagung tutorial masak jagung iki. Are nasike rupane kuning. Nasike campur jagung kuning dadi warnane ya sondok kusem-kusem tapi rasane jos gandos. Kronyos. Yes pokoke. Apa sing ape mampir ning gone maknya kene dikeki sego jagung. Jangan dilihat coweknya, nasinya ya. Langsung masuk dalam kantong. Wajan. Ya, bisa bet. Orang lampan guys ya. Dodolnya kurang ngombe. Iya jane. Nah. Loh, kamban nih. Walah, bos Allah pengirat. Nah, ini guys. Iya, wajane. Tekeli wajane. Wajane tekeli nak gulung gemak. Diulet-ulet, diaduk-aduk biar rata bumbune. Ini nasi kuning perpaduan nasi jagung putih ya guys. Warnane dadine ya mantap. Warnane anu ke kuning-kuningan. Tapi yo apik kok. Enak kok. Lihat aja nanti kalau sudah mateng. Jos pokoknya. Papa dulu sing masak. Mak Sunti Lambang Sari. Jangan lupa selamat pagi semuanya, selamat beraktivitas, sehat selalu, jangan lupa bersyukur. Sego jagung digoreng enak rasane, gak enak ya tetep kan gak enak wong dibumboni kok ora enak. Jemblung koyo lek garing. Jos. Tunggu mateng. Aduk lagi biar awet anget. Langsung ngaruh. Aku harus ning kono. Nek jalan ning gone sawah kono. Ya. Gone sapa? Wong muda ora duwe kok. Muda ora duwe dhewe. Sok nandur ya. Diicipi dulu rasanya bagaimana, guys? Kurang asin, Po. Kurang asin apa kekantinan biasanya aku dengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pas. Jangan asin kok nek njaluk bojo jenenge. Tangi-tangi mangan. Tangi Om. Siap dijanten ini, Des. Wes. Gen tanek dulu. Biar awet anget. Sego jagung alamaknya official. Jos. Zoom. Ngaruh. Wis. Masak nasi bidang. Pokoknya sudah tidak. Makanya njaluk enakan parju. Yo enak iki lah gede awet. Bidangnya amblong. Ada cilik.
utang yo entuk penting malah apik. Maksudnya gak rene Mbak Mia. Gak iya. Pada udan. Berarti rene ke pas udan aku. Rijet wong. Upomo lho yo. Lho, sok. Ngaru. Terus berasnya anu banyu. Oke. Wis, iki karep nambah banyune. Didekekne. Wis mateng purung dadi udek. Nek tadi mangan kan. Ini dadi panganan. Heeh. Nek gak ngene ra dibumboni ya ora dadi paham nanti ning ngadah ae. Nek dibumboni karo wae. Sabrok mungkin gak gosong serap. Gak gosong. Wis siap didaken. Wis, angkat. Direkno guwak ngulon des. Ha. Sik kisik ngaru. Yo. Wis mangan. Jos. Wis karek mangan ding, ndang anget-anget. Mantep ngene warung. Lawahe kerupuk. Sartane wong ngene sawah lho. Iki pe masak apa? Sayur apa? Mbah anek tahu anak anu kok. Sepur. Lah lara seneng aku legi-leginan. Aku ora seneng. Nyambel terong gak wis kok bingung. Disanteni saithik ngono kan lho. Nyemek-nyemek. Berarti Mbah Pan nggone Mbah Lam. Iya. Ya wis baturi. Baturi wong ndek sore yo. Kowe iki dhewe ora iki lho kita presi tuku sitok aku. Ya wae kelangi wis awak. Dicipui daman, dibati daman, tidak daman. Sing dicipui sapa iki? Iki gajah pe tak pilehi kok tak gawe kenyil-kenyil. Sik engko ora wong kaya ambune badheten mau. Aku ndek yo dikeki-keki. Adane 1 2 3. Adange kok akeh, campur makan mentok. Nah, tul mok ngemam yo mentoke kudu mam. Ora wong itu. Sakjane lho kono dulure rene njaluk mangan. Iki Mas Adi rene. Mas Adi rene? Iya, Adi dolan. Ya alhamdulillah. Iso mlaku yo tak kon mangan. Aku jagrag tapi jan. Iya lho. Ndak mangan le. Iya. Jangan sop nek nek wong rene yo tak kuwak dudohi. Oh, aku TPA ya. Aris beni Saskia nek rene mak. Iya. Itu mangan ngene gak apa-apa enggak. Wis. Iki selesai. Mak kresakne sepeda kon iki. Ndek kertas minyak. Gua boleh. Yo boleh. Maksudnya gua isgo goreng saithik ngono lho. Ndang, nek kulo ning kono enak. Resepte tetep mek ning kono lho. Kresek iki ya nek. Iki. Wis. Jam piro kuwi? Wah, Aku setengah jam mateng. Ndak mek segen wis tinggal disasangku. Jam 8. Oke guys, dilanjut ngadahi petitet. Ini adalah betiti. Ulah kemangi. Ini kayak yuyu. Ini tutorial betiti guys, yang apa njaluk ya. Ini apa tak tumi. Kalau Mbah Jan, kalau Bang. Terus. Iya kok sih, selepane Mbak Narti rusak tenan. Saranane, Mbak. Saranane kuwi ndek ora dijanji. Jagung. Dalam wis mulih. Sesuk nek gak engko. Wonge muni rasa ndelok aku, ndelok ning mae. Ya wis, wong ning kono ya dikurung. Cek ning kurungan. Iki sing asli nek corona sih, tapi corona gak mematikan sih.
apa sih? Corona, pokoknya corona tok ngono sih pon loro. Tapi gak mematikan. Ya patok pilek. Ya nek corona sing sesek ya sing ndek dhuwit kuwi jane. Corona kok ana sing ora mematikan. Inilah. Boka. Inilah. Jalan godhong mae saithik. Ditumi guys, engko nek wis ditumi langsung didang. Oke guys, dilanjut ya guys. Ndek mang masak, saiki terus nggawe entek-entek. Entek-entek. Gawe entek-entek. Antara cukup sih, apa perang hutan yang gawe. Si klopo ae. Kita urung isi, wong urung enak. Ana mae. Enak lemah kan laku. Wis cukup sih, Bar. Aja wis. Aja ngono ari. Oh iya, oke. Kene aku ya. Oke, iki masake nutuk kok. Bajan di Goreng sego sampai awan lagi diterusno mang diwangi Bos Sunti Sumilikiti. Halo. Ngare. Oke ya guys. Oke, tak cukupi sekian. Bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.